Para hadirin yang berbahagia, selamat datang di Pendopo Ageng KGPH Joyo Kusumo Institut Seni Indonesia Surakarta. Pada hari ini akan dilaksanakan ujian tugas akhir mahasiswa jurusan pedalangan program studi seni pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta. Sebelum ujian berlangsung, akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. Yang pertama, saat ujian berlangsung, para hadirin dimohon tenang tidak mengganggu jalannya ujian. Yang kedua, pengambilan gambar dan video tidak diperkenankan menggunakan lampu kilat atau blitz. Yang terakhir, tepuk tangan dilakukan setelah ujian berakhir. Para hadirin yang kami hormati, pada sore hari ini 14 Maret 2025 akan tampil penyaji yakni Saudara Fajar Ahmad Prastyo dengan nomor induk mahasiswa 211231002 yang akan membawakan pagelaran padat dengan lakon Karno Rucat. Berikut kami bacakan susunan Dewan Penguji ujian tugas akhir mahasiswa jurusan pedalangan program studi seni pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta. Ketua Penguji Sri Harti SSN, Penguji Utama Dr. Bagong Pujiono SSN MSN, Penguji Pembimbing Purbo Asmoro Eskar Mhum. Kepada Dewan Penguji yang kami hormati, kami persilahkan menempati kursi penguji. Kepada pendukung sajian, kami persilahkan menempatkan diri. Kepada penyaji, disilahkan menempatkan diri. Dewan Penguji yang kami hormati, ujian tugas akhir mahasiswa jurusan pedalangan program studi seni pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta dengan penyaji
Saudara Fajar Ahmad Prasetyo, nomor induk mahasiswa 21231002 yang akan membawakan pakeliran padat dengan lakon Karno Rucat. Kepada penyaji dipersilahkan. kalamun Karno nggaduh busana kadewatan ora mukal lamun kasektenmu tanpa timbang. Emane kabeh mau mung tuwuh saka gegaman
kang ora lumrah awujud kawaca lan kundala yen to sira unggul lawan Arjuna jroning Bratayuda mokal nanging kamenanganmu ngoyo loro ora bakal kondang malah babar wirang tumrap jiwa kasatriyan. Apa bisa Karna hantuk kamenangan tanpa piandel mau? Wawayangan kang raridu jroning olah sang Tatan katingal sunare labet kasaputing mega kang anglimputi nenggih risang Karna Pasusena ingkang angraosaken panandhanging batos denira tansah kabidung mring wewayangan kang angreridu tambuh-tambuh sotaning kalih Dewi Surti kanthi karana datan dungkap panandhang ingkang garwa mangkono aturira giya angarih-arih ngribeh mrih lilih Rama dewane ingsun sinuwun kawis tingal goreh lenggah paduka keparnga hamba bari ingkang garwa Nyai sak temene ora ana perkara tumrapun Kakang ya mung ripalungguhan iki jeneng ingsun tansah mrihatinake marang kahananing para kawula awit perang Bratayuda kang dumadi iki Yai tuhu luhur penggalih paduka dene salebeting swasana ingkang kados mekaten paduka tansah menggalih dhateng para kawula mula Yai ingsun kepengin paring dedana marang sagung kawula ing pangangkah samangsa angsahku jroning Bratayuda aku ora nglirwakake marang kewajiban minangka pangarsaning praja kula sanget jumurung ngingkarsa lekas ingkang mekaten kala wau mimbuhi kawentaring asma paduka Kakang Patih Hadimanggala kepara majuwa lungguhira lila Lagawa ing driya wonten dawuh sinuwun hamiji ingkang abdi ing kepatihan Kakang Patih sira sondhawi nyawisake saking dana
tumuli waratakna marang kawula saindenging praja. Haywa kongsi kacicir enggal budal lan reksanen kawibawan ingsun. Kawula nuwun sendika ngestaken dawuh Sinuwun. Pun kakang tumuli enggal tumuju marang pasanggeran Bulu Pitu Yayi. Kados wonten sandyaning patos awit badhe tinilar paduka. Ayo maturake marang pun kakang. Mugi Hyang Agung tansah ngayomi. mung sira jaji mating kalbu tan bisa dinilar yakti kami sakar den
pati alam nusa ingkang jejuluk Lemsa miwah Lembusana. Narendra tetelukaning praja Ngawangga riwusnya mireng pawarta bilih Adipati Karna Giya peparing mring sagung kawula mila tuwuh mreka daya denira murungaken sedyanira. Pandhawa tata hati wisaya Indriyaksakara maruta pawana bana maragana ong tete iwang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku Yayi Lembusana dina iki sinuwun Karna bakal paring dedana marang sagung kawula. Dasar kepara nyata Kakang rumangsaku pakartine sinuwun kuwi mung golek pangalembana wae. Jroning kahanan Bratayuda kaya mangkene isih gatekake para kawula. Mula aku duwe reka daya supaya gagar wigar gegayuhane sinuwun Karna. Saperangan wadya mbekal lakune Adimanggala ewadene aku lan Siadi bakal jarah bondo donya saka kawula Ngawangga. Ngestake dawuhmu Kakang. Bocah menggung kirapna wadya bala bajingah ngadhang lakune Adimanggala. Sendika Gusti Nyonamit madal pasilan kalitrah kekitrang kiprah Bala sigra buka
walungsungan dewang kawulaku kabeh haywa kaduk ati bela panompo aku tedhak ana padukuan kene amung bakal paring dedana yaiku danane Sinuwun Karna wujud gedhening rasa tresna marang para kawula.
bola bali buta buten betah nganiaya murka ngongso-ngso tata lair kowe ngayem ana ngawung nggo nanging batinmu bakal gawe cintrakaning ratu Gustiku ayo bangga kelakon tak rangket tak sowanake marang Sinuwun Karna dina iki aduh mestine Kakang Pukulun Boyalali marang lelakon kang kawuri nalika Kakang paring kanugrahan busana kadewatan marang putranira Karna awujud kawaca lan kundala ingkang kasektene kagila-gila kena lara lumuting pati satemah dadi piandeling diri leng-lenging driya mangungkung kanduhan rimang emane pusaka kuwi mboya ndadekake Karna dadi satriya sejati amarga kabisan lan kewanene mung tuwuh saka piandeliku Yayendra kabeh mau sarana wujud katresnan tumrap Sudarma marang putra dasare Karna uga duwe kabisan lan kaprigelan dhewe anggone olah jemparing tanpa ngendelake dumeh kesandangan kawaca lan kundala upama pitakone ndak walik gaman kadewatan apa kang ora ditampa dening Arjuna awit banget siing dewa marang Arjuna bebasan pusaka kadewatan dadi piandele kabeh Kakang Pukulun Arjuna iku satriya kang gedhe lelabuhane tumrap jagat mula bab iku ora ndadekake perkara nanging yen Kakang ana rasa sesambungane Sudarma marang putra wong tuwa kang mikolehke marang putra mono boya dadi ngopo
Nanging kang pigati aja nganti gawe sengsara anak merga cinacating jagat. Coba penggalian Kakang. Oh, ilahik. Yayendra. Sajak nyolowati pangcamu. Cubriya rasaku. Menawa sira bakal mikolehke putramu Arjuna. Oh, Karna. Ndala iki kaya mung ribeti. Upama to aku ngendelake busana kadewatan. Tak kira Pandhawa kasor. Nanging aku luwih percaya marang kabisan lan kasudiranku. Bakal tak undhakake jiwa ragaku kanggo kamulyaning Yayi Duryudana. Tuna lan Bathi wis ndak petung kanthi permati. Nanging kepriye? Anggonku bakal ngrucat kawaca.
ingkang kula jagekaken siang pantaraning ratri boten sanes kejawi Koko Prabu Karna awit kasinungan Kriwaja ingkang pranyata ampuh. Anak Prabu mbok inggih sampun jagekaken samukawis ingkang dereng wonten bukti kasunyatanipun tumrapun Rama senopati ingkang gadhahi piandel kados kawaca kadewatan angsaing palaken boten perwira Rama Prabu esmu boten pitados dhateng kekiyataning kawaca menika. Kula pitados. Nanging cobi paduka penggalih ngantos dinten menika menapa kawaca ndayani tumrap kamenangan paduka. Caca muntap lir kinetap supaya ini Caca pangmawi-mawi Sinuwun menawi pamangging pun paman boten perlu menggalih leres miwah lepatipun ingkang baken gayuh kamenanganing Bratayuda. Iya paman, dina iki aku bakal sapatemon kelawan Kakang Narapati Karna saperlu nanting kasetyane marang Duryudana. Kadange pribadi aprang tanding lan sangkanan jaya Sangkarna Sukamanahi sinuwun abdi paduka Lembusa miwah Lembusana umawantun jarah rayah dedana ingkang sampun kula paduka paringaken dhateng para kawula. Kula nyuwun pengayoman kula sampun tobat sinuwun. Jagat Dewa Bathara sira kumawani gawe cintrakaning para kawula Lembusa lan Lembusana. Sira ndak paringi pangapura nanging aja mbok baleni tumindakmu. Duh Sang Minulya ngaturaken kenging panuwun.
sajagat raya dunati piwanci jagat raina manunggal kawiji Gusti Gusti Koko Prabu kula pitados dhateng kegiatan paduka ingkang mijil saking Kerewaja miwah Anting Sundya. Mila kula nyuwun pejahipun Pandhawa salebeting Bratayuda menika. Yayi, Pandhawa saged kula serahken adyan tanpa piandel menika, Yayi. Nanging Pandhawa tetep boten badhe kuwawi lumawan paduka labet dayaning Kerewaja. Yayi, badhe kula pisungsungaken jiwa raga menika kunjuk paduka, namung angsah kula salebeting Bratayuda tuhu makartining senopati sejati. Bakal paring sabiyantu supaya kita antuk kamenangan lumawan Karna jroning Bratayuda. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Mendah surak ing jagat menawi Arjuna lampah culika. Ya nanging kita aja lali lamun Karna kasinungan Kawaca lan Kundala. Pusaka loro iku kang ndadekake Karna tan bisa luputing pati. Menawi to kalampahan namung ngendhelaken Kawaca babar pisan kula boten iring kepara badhe kula ayoni. Upami kula kawana kula ingkang langkung perwira.
Bagas ora manjer tengange ing akasa katingal sunare padang anelai maweh panguripan sagung tumita nenggih risang karna Basusena ingkang nedeng patrap semedi ing tepining bengawan ganggo kang den estiamungsih pilasaning Bathara Denira meminta murih luaring busana kadewatan. Nenggih dewataning Rahina Sang Hyang Surya ingkang mrepeki ungganing Narpati ngawangka. Kiya sungkeming pepada lenggah mabukuh konjem Bantala. Karna ulun banget nguwatirake marang jeneng kita. Kula ngaturaken panuwun awit agenging sih paduka. Andhatosna kawuningan sedyaning manah kula kepengin ngrucat busana kadewatan peparing paduka pukulun. Wong ilahing apa mboya kleru pamirengku. Pusaka mau kinarya tetameng samangsa napaki Bratayuda. Pagineo bakal tumapak ing wanci malah kita rucat. Pukulun. Rumaos cengkah raos sing manah anggen kula badhe netepi darmaning satriya. Menawi busana kadewatan menika tasih kasarira dening Karna umpami antu oka menangan nomo limrah karena kepengin ungguling paprangan awet saking kegiatan kula piyambak karena apa ana rubeda kang ngribeti laku Krewaja wis dadi darbe kita pagene sira balekake ulun boyana yogyan duh rama pungulun sedya kula menika tuwuh saking osi ing manah ingkang boten pineksa dening sinten kewala menapa Padukarna menawi Karna ungguling yuda nanging pinaya ing sasama yogya malih kinarya palupri Surya putra Narpati ngawangga Yaya tunggel ibu Suwiteng Sri Kurupati minangka gula akul Wong ilahing kanthi cara kepiye anggon kita bakal ngrucat busana kadewatan. Karana kawaca menika
menika peparing paduka purba wasesa wonten ing asta paduka Rama Pukulun. Karna kawaca mono mapan ana sajroning kulit sak jabaning daging ulun datan mentala hangur cangkir menawi paduka boten mentala keparenga karna piyambak ingkang badhe ngluwari busana kadewatan menika kanthi bedah dada nyebet talingan mugi saged keluar saking raga kula. Adipati Karna Gyong Unus curiga dredeg Kang Asta saya mimbuyan teping rasa ingkang den cipta muhung netepi jiwaning satriya tama Giya pinelah dadane sinebet talingane mijil kotang kawaca miwah anting sutya saking rakanira dawah kalenggak Sang Basukarna. Gayuh kamenanganing Bratayuda pupus Hari saguh ngingkuh janjine setya marang Duryudana jebul mung ngaya-wara menapa ingkang saged kula gul-gulaken malih Koko Prabu
kula kinten paduka tansah nggondheli kawaca supados saged ngasoraken Janaka jroning Bratayuda. Jebul Panyakra bawa kula lepat. Kula sanget kurmat dhateng raos kapitayan paduka pantun ngrucat kawaca miwah Kundala. Arjuna ngakeni bilih paduka senopati sejati. Kasunyatan angrerucit nala ingkang garwa mong bisa nampa. Demikian tadi sajian dari saudara Fajar Rahmat Prasetyo yang sudah membawakan paklirian padat dengan lakon Karno Rucat. Kepada penyaji dan pendukung sajian, disilahkan meninggalkan tempat. Kepada Dewan Penguji yang kami hormati, kami persilahkan meninggalkan tempat dan menuju ruang sidang. Demikian ujian tugas akhir mahasiswa jurusan Pedalangan Program Studi Seni Pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan Institut Seni Indonesia Surakarta. Kami segenap panitia memohon maaf apabila ada kata dan perilaku yang kurang berkenan. Selamat sore, billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.